Dik ben apik. Nah, ngono, men apik. Putra nada. Oh, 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 oh. Iya iya yo, iya iya yo. Sini dong Mas. Aku tadi kok kamu takut to nara dikancani. Oke kiwa, oke tengen, oke ngarep, sledhu. Nalikane ya ya yo, ya ya yo. Aki Nurban jiwa raga buka rasa tumetes sing kalbu lir ngoyahi segara datang bisa nglunturke tresnaku. Sada pandita ratu mung sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti lilani tresnaku bakal ginawa mati. Pak Polo semangat nggih. Oh, oh, oh. Bening Multimedia Putra nada. Sama sarinya ada. NN Pro Audio. Enak ya Mas. Oke iwo, oke tengen, oke buri sledhu. Ayo Dik. Kemana-mana nih. Pimpinan yo semangat. Oh iya dong. Paling muda sendiri loh Mas itu. Oh tenan kok Putra Nada luar biasa. Tanggapannya murah meriah ora pernah njaluk tambah penting turah sithik kenek nggo tuku uyah. Betul. Putra Nada. Putra nada. Pirsanono Pak Polo. Pripun? Ana langga malus ya dikendangi. Nggih. Ana sing rada gumyak ya Ya diketipungi. dikendangi. Ketipungi. Oh iya. Tenan kok. Wes.
Ayo Dik, entekke sabda pandita ratu. Amung sliramu dadya ing sisihku. Mugi Gusti milani tresnaku bakal ginawa mati. Luar biasa.